Iki yang mundur, ya karo omong ngono dudak-duding iki ya. Diomongi ya. Ayo diomongi. Mundur. Syukur kowe. Ayo Mbah Dul teko kowe. Ayo syukur. Kelcak Mbah Dul. Cokot. Kon mundur Mas Arpol PP ngarep dhewe Mas. Nggih, jenengan ngarep dhewe Mas Arpol. Nggih, ben rada amba ngono lho ya. Kok nyerosui sombong. Sing kulon. Iki timbangane dicokot karo Mbah Dul. Iki Mbah Dul. Kan mundur. Kowe mundur bentang deh. Ayo mundur. Mundur. Wis ta mundur. Ah, mundur. Wes, mundur. Wes ya kabeh wes. Ya wes ana wes bar. Nggih. Ki kok kulon ya. Kok kulon apa kaitan like. Wes kok kulon. Ayo, Mas Edi, kongko lono. Yo, budal ke. Setio, mati. Ayo. Terima kasih. Kandani kenal loh. Oh. Bon, Sera Sampun. Tarik. Sera kedua, ayo. Hop, udah adalah. Bon, atur suwun. Lanjut ke. Sera ketiga, yuk. Ayo di, hai. Halo. Sing wis ngetan, ayo baca ke. Singo, os, ST. Singo, mati semua. Ketandi, yo bacot ke, sing saka etan mandek dhisik, hop, ayo terus ke, Singo, ayo cowok, sing Umboro, matur suwun, ayo dintek ke, sing saka kulon. Sera nggih pun. Matur suwun Sera. Penontonnya aja mlaku-mlaku. Weh. Yo, cukup Sera, cukup. Yo, Dang yo. Yo, Dang yo. Sing saka kulon cukup. Nggih, cukup. Nggih. Lur gunging panuwun nggih niki panjenenganipun Kang Bupati ngesreni awake dhewe kabeh Forkopimda lan tamu undangan sedaya sampun ngesreni mula kangge gagrake sak banjure iki nggih iki engko yen pancen dirasa sik urung cukup ya iki mumpung sing wis ngadeg iki Kang Pedet dari dikandake ayo sing saka kulon sik pas kaitan sik ya saka kulon sik dirampungi iki wae yo ayo yo dirampungi sing iki wae
Jack lur iki ngene do saniki golek papan dhewe-dhewe reyokan duwe sawetara wis tabuhe yamene nggih monggo ditata dhewe-dhewe nggih ora dacak nggangge ngrumpul ning tengah go saniki wedale pun telas gunging panuwun rahayu reyok Ponorogo go saniki rek dhewe nuwun